jenisnya jenis ayat sing asbabun nuzule itu khos nggih untuk golongan tertentu, tapi maknanya itu untuk umum. Yaitu jangan dikira nanti kalau asbabun nuzulnya ini menerangkan orang-orang Yahudi sing disebutkan mereka itu iman terhadap salah satu syariat, perintah, perjanjian yang ada di dalam Taurat, kemudian ingkar sebagian yang lain, kemudian nanti kalau sudah orang Islam nanti selamat enten niku ta dari tabiat sing ngeten niku. Mboten nggih sami mawon, namanya hawa nafsu itu padha wae basi wong sing agama Kristen, Yahudi atau Islam. Kalau berhubungan sudah dikuasai hawa nafsu itu hawane ya ingin nentang ajaran agamanya masing-masing dan gak peduli gitu. Jadi ada sebagai orang Islam itu sing hati-hati, sekuat tenaga kita harus bisa mengamalkan syariat Islam, terutama sing pokok, ojo sampai nglakoni barang sing haram ngoten nggih. Jadi ngoten nah, dadi wis dirumusne karo wong sing akeh. Kemudian dalam dunia tasawuf eneke wong menungso iku iso cedhek karo Gusti Allah, iku sing paling akeh itu ngedoi barang sing diharamke. Ora nglakoni barang sing wajib. Ora ngekeni ibadah. Ngoten lho. Jadi lek wis nglakoni barang sing wajib, nggih, iku yo biasa. Maksudnya ya wis pasti nanti kebalikannya lek wong nglakoni barang sing wajib pasti ya terbebas dari perkara haram. Sing ngedoi perkara haram berarti ya nglakoni perkara wajib kan ngoten kan. Rumusane kan. Jadi kuncinya itu kalau pengen cedhek Gusti Allah itu kudu ngedoi barang sing haram dhisik. Ngoten kewajiban barang sing haram didoi, ora ngekeh-ngekehne barang sing sunah ketaatan. Dirumusé niku rumusé. Ngene nggih, iku sing harus sing paling pokok. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad ataina lan teman-teman paring sapa kita. Nah ini tulisannya piye niki? Piye bacaan kuwi? Piye? Alif, ain, ya, to, nun. Ngono ta? Padahal secara nahwu salah kuwi. Sing betul atoina. Jadi to dhisik baru ya. Ngono. Wani nyalahne, wani benerne piye? Oh, ana wong ora ngerti, wah, peminter. Ngono, nyalahne kitab wae pinter-pinter dhewe. Ora tau ngaji ya biasa ngono ya. Ya. Itu tulisannya kleru jenenge menungso iku mbok sing nulis itu Mbah Ya ini sing ngarang kitab iki utawa percetakane jenenge kok edah nahune gak ngono kuwi ngono. Ai atoina tegese paring sapa kita Musa ing Nabi Musa alkitab ing kitab Taurat ayat Taurat waqafaina lan menurut bureni sapa kita mimpadihi saking sause Musa bil rusuli kelawan perutusan ayat subhana hum tegese menurut bureni sapa kita ing rusul yahu ya Musa mutarattibina halikan urut-urut endi runtute wahum utawi rusul iku Yusha wa Samuel wa Samuel itu ya pemain Barca sing bocah cilik jenenge Samuel. Dadi jeneng Samuel kuwi wah Kristen ngono karuan. Sampun dalam bahasa kitab, dalam bahasane wong Samson. Nah, ini sampun bahasa Arabe. Daud, Nabi Daud dalam bahasa Inggrisnya David. Wa Sulaiman lan Nabi Sulaiman Solomon. Coba jenis Faiz kuwi, Solomon kuwi. Wa Syahya wa Armia wa Uzair ini Nabi Uzair iki nabi
sing ben ngomong jus piro ya telu. Nabi Uzair contohnya tok. Nabi Uzair kuwi nabi sing tau dijabut Gusti Allah nyawane terus diuripne meneh. Jadi contoh tak contohnya umpama Nabi Uzair iki akhirnya kok nanti sama orang Yahudi Nabi Uzair iki dianggap sebagai Tuhan karena pernah bangkit dari kematian. Jadi lek wong Nasrani, wong Kristen itu menyembah Isa, Yahudi itu yang disembah selain Allah itu Uzair. Orang Yahudi. Karena apa? Nabi Uzair ini pernah mati dipateni selama 100 tahun. Jadi Nabi Uzair apa ya? Umur 40 tahun atau lebih lah umur jadi nabi kan. Kemudian sama Gusti Allah dijabut nyawanya umur 45 tahun. Pas kondisi Nabi Uzair itu dijabut nyawane umurnya 45 tahun, punya anak umur 5 tahun. Mana sih? Umur 5 tahun. Dan 100 tahun dijabut nyawane. Lah, anaknya sampai umur 100 tahun. Nabi Uzair dibangkitkan lagi, dihidupkan lagi dalam usia 45 tahun. Ini bapaknya karo anak itu anaknya iki Nabi Uzair iki. Bapaknya umur 45 tahun, anaknya umur 100 tahun. Nabi Uzair iki, Nabi Uzair ini ceritanya antik ini. Ini yang didewa-dewakan oleh orang Yahudi. Wa Hizqil, wa Ilyas, wa Yasa, wa Yunus, wa Zakaria, wa Yahya, wa ghairihim lan liyane kabeh. Nabi secara runtut cuk akeh sing gak sebutne. Gila. Wa jamul anbiya utawi sekabehane pira-pira nabi. Baina Musa yang dalam antara Nabi Musa wa Isa iku ala syariati Musa netepi ngatasi syariat Nabi Musa. Wis tak omongin kok to. Ini keterangannya jelas mriki. Jadi nabi-nabi yang membawa syariat baru itu tidak semuanya. Yang nabi yang paling gede, paling agung Nabi Musa dalam sebelum Nabi Muhammad karena membawa syariat sendiri. Jadi Nabi Dawud, Nabi Sulaiman itu derek syariatnya Nabi Musa. Ya ini keterangannya di garis bawahi. Mau sampean perlu keterangan lah, aja dianggap ngawur. Enten keterangannya. Kila den aturake hum utawi rusul sing antarane Nabi Musa lan Isa iku sab'una 70 apane alfan eune 70.000 nabi. Kila den aturake warbatu alafin 4.000 nabi. Muddatu malan utawi mongsone waktu bainahuma dalam antarane Nabi Musa lan Isa iku alfun sewu wa tis'umi'ati sanatin lan 100 wa khamsatun lan 5 wa isuna lan 20 1925 tahun. Jaraknya Nabi Musa dengan Isa itu 1925 tahun. Catat gawe cerita ada cilik-cilik ngene kok, gawe ngaji ngono. Kalau dewa ngaji ini iki ceritane nabi-nabi ini nabi ini. Nabi Isa, Nabi Isa itu ini ciri-ciri ini. Ngono, gawe cerita. Wa taina lan paring sapa kita Isa ing Nabi Musa ing Nabi Isa ibn Maryam al-bayinati ing pira-pira mukjizat kang pertelo. Al-mukjizat tegese pira-pira mukjizat. Kahya il mauta kaya nguripake pira-pira wong mati. Wa ibra'il akmahi lan marasake wong buta asal. Sawaun iku padha kana ana apa kang huhu utane akmah iku khulqiyan kang bangsa kedadiane apa utawa kang anyar. Wa ibra'il abrasilan marasake wong sing duwe penyakit belang. Belang kuwi kaya panu tapi beda belang niku lho. Aku duwe kelas sumber sari lak niku to belang penyakite. Wa kal ikhbar lan kaya awai kabar bil maghibati kelawan barang-barang sing samar, barang sing gaib itu Nabi Isa itu. Bahkan Injil lan kaya mukjizat rupa Injil. Tumma Isa kali utawi Nabi Isa bis Suryaniyah kelawan bangsa Suryani iku jenenge
Wa ma'nahu Yesus Yesaya bahasane macam-macam jenenge. Wa ma'nahu lan utai artine Ayusu iku al mubarak mubarak. Wa Maryam lan utai Maryam Bisiryaniyah kelawan basa Suryaniyah. Iku bimana khotim kelawan nganggo artine wong kang laden. Fi kitab lisan Arab lan iku ing dalam katutur kitab bahasa Arab. Ya utawi artine maramiku al mar'atu wong wadon alati rupane wong wadon takrohu kang geding sapa mar'ah mukhalato tarujali ing serawu wong lanang. Maryam secara bahasa Arab maknanya adalah perempuan yang tidak suka bergaul dengan laki-laki, itu namanya Maryam. Anak sampean ben duwe anak wedok sing gak patek ngetek. Gak patek apa jenenge ya ngondolan. Iku jenenge Maryam, ngono jenenge. Ben ado karo arek lanang. Tapi ya biasane iku lek wong duwe jeneng biasane tambah kuali. Arek jenenge kok Soleh ngono biasane lho ya. Biasane ya ngene kok kabeh uga. Ya kecuali sing uga. Wong jenenge Soleh iki biasane areke gak soleh. Aku duwe model sebesar jenenge sapa jeneng mulih. Kan lowemot ngono areke. Ana jenenge lowemot. Jenenge sapa ya? Badrut Tamam. Nek cara diterjemah kuwi maknanya itu apa jenenge ngarani purnama sedang sempurna. Wong kuwi lek jenenge aja ngono lek jenengmu dilairne Badrut Tamam. Berarti lahir sama dijenenge Badrut Tamam apa jenenge ngarani pas masa dilairne ben koyo bulan purnama ngono to. Engko entek bar dilairne wis gak tamam nih sampean dadi entek. Wis oga dadi bulan purnama dadi granon. Guyon. Ngono ku ya, itu mau jeneng. Jadi kayak aku dijenenge Muhammad Arwani lapo gara-gara abahku iku dadi anake abah kabeh kuwi mesti jenenge Mbah Nyai, Mbah Yai utawa Mbah Nyai. Jadi kaya masku kuwi jenenge enek jenenge Mbah Yai Abdul Latif. Aku jenenge ngerti dhewe kan, abah kuwi pengin apa jenenge kaya ben aku ben suka Mbah Arwani Kudus. Memang ngono, memang bilanya itu remen. Zuri ya ngono, Zuri kuwi gurune abah pas nang Pondok Kencok. Kuwi apa jenenge ngarani salah satu muridé Bazam Roji sing dikongkon ngulang nang Kencong dari pondok di Darul Ulum Undar. Ngulang Kencong gurune abah. Sorone enak jenenge Zuri, anak jenenge Zuri ben padha ngono. Ku jenenge namanya Tafakul Tabarukan. Dijenengke dengan tokoh-tokoh sing bagus. Ora kaya dhewe jenenge artis. Ya nang salah sijine murid anak jenenge sapa kok jenenge Stephen Joss. Aku tunggu yo aku. Iki lek arek kok Eropa ngene gak patek sepiro yo. Ya lek ke kampung yang Stephen Joss. Ngerti gak ta film Joss nang Antv kok dadi. Wis wajar-wajar wae lho. Jawa jenenge rada Jawa rada Jawa lah. Mare wong Inggris. Wa ayyadna hulan nguatake sapa kita ing Aisyah. Ora aku mau sing ayyadna sapa Ibnu Katsir bimat dil hamzati berarti. Wa takhfifil ya ayyadna mau macane. Ai qawaina nguatake sapa kita ing Aisyah biruhil kudus lawan malaikat Jibril. Jadi kalau dalam bahasa orang Kristen Ruhul Kudus itu adalah Jibril. Wa wa ta'ala Ruhul Kudus iku al Jibril iku Jibril. Wa ta'ala Jibril iku alladzi malaikat basyara kang babungan sapa alladzi Maryam ing Maryam biwaladati biwiladati lan lairake Maryam. Nama mulidan mestine dan lairake sapa Isa alaihissalam min nafhihi saking pendamune Jibril.
Minafhati Jibril saking pendamule Jibril wa utawi Jibril iku alladzi malaikat Rabbahu kang didik sapa Jibril ing Isa fi jamil ahwalin dalam sekabehane pira-pira kondisi. Bahkan lan ono sapa Jibril iku yasiru mlaku sapa Jibril mau dalam sertane Isa. Hina sara ing dalem nalikane mlaku sapa Isa. Bahkan ono sapa Jibril iku mau dalam sertane Isa. Hina suida dalam nalikane munggah sapa Isa ila sama maring langit. Jadi nabi yang paling spesial nggak podo karo nabi-nabi liyane iku Nabi Isa. Nabi Isa itu dalam segi penciptaan wis paling aneh. Jadi nabi-nabi lain mungkin lewat hubungan suami istri kecuali Nabi Adam. Nabi Isa enggak. Jadi Nabi Isa itu Maryam ibuke iku disebul ngene, burine ngene. Kitoke apa kene disebul karo malaikat Jibril. Lahirlah Nabi Isa. Konon katanya Nabi Isa itu di kandungan cuma 9 jam tok. Jadi jam telu di sebul Jibril, jam telas awan lahir nih. 9 jam tok lahir pun bedo bidane langsung teko surga. Langsung bidadari dari surga jadi bidane dari sing nolong Maryam. Lahir jebret bayi lahir gak nangis itu Nabi Isa. Nabi Isa, nabi semuanya juga nggak nangis gitu rata-rata. Tapi setelah itu Nabi Isa sing iso ngomong nalikane bayi. Jadi Nabi Isa itu satu-satunya nabi ket mulai lahir sampai umur 33 tahun diangkat di langit itu bendino bentiap detik dibarengi karo Jibril. Karena ya orangnya spesial, orang spesial. Iku Nabi Isa saking spesiale pengikutnya itu salah paham. Berarti sing agama Nasrani itu mengatakan Nabi Isa itu anaknya Allah. Ada yang bilang ya Isa itu ya Allah. Nanti sebelah ngoten kan. Kadang orang punya kemampuan lebih, punya kespesialan yang lebih itu justru jadi bumerang bagi pengikutnya. Menisbatkan sesuatu yang bukan pada tempatnya. Wakeh, jangankan Nabi Isa, Ali bin Abi Thalib pun juga demikian. Ali bin Abi Thalib dalam Syiah namanya Syiah Hulat ngomong ke pengikutnya sing Syiah Hulat itu. Jadi seharus saking Ali bin Abi Thalib kan begitu cerdasnya Ali bin Abi Thalib itu. Oh winter mulai di mantu Nabi kan kalau Ali bin Abi Thalib. Dawuh Kanjeng Nabi ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Saya adalah kotanya ilmu dan Ali adalah pintu gerbangnya. Jadi kalau sampai belajar penak tawasulik yang Fatihah ngene Sayyidina Ali. Lah, sebegitu cerdas dan pintarnya pengikutnya itu salah paham. Jadi sampai fanatis berlebihan akhirnya sampai duwe keyakinan malaikat Jibril itu dalam malaikat pengkhianat. Harusnya itu wahyu itu diberikan oleh Allah kepada Ali. Tapi Jibril berkhianat diwahyi Kanjeng Nabi Muhammad. Itu namanya Syiah Bulat, betul nggih? Mulane sing hati-hati. Mulane dadi wong biasa-biasa wae. Gak usah terlalu moncer, gak usah terlalu banyak kelebihan. Justru nanti akan jadi malapetaka kanggo pengikutnya yang ngefans terlalu berlebihan. Sampean jadi ku prinsip itu wong biasa-biasa mawon. Afakullama ja'akum ono ta dalam nalikane teko ing sira kabeh ya maksyara yahud. Sapa rasulun wong kang dadi utusane Allah bima kelawan gawa syariat ajaran la tahwa kang ora karep opang fasukum opang fusukum yoro-yoro awak dhewe sira kabeh bima tegese kelawan gawa ajaran la yuwafiku kang ora nocoki apa mak kulubakum ing pira-pira ati sira kabeh nyatane nol haqqi saking barang sing bener istakbartum mongko gumedhe sapa sira kabeh et adabtum kumaluhur sapa sira kabeh anil imani saking iman bihi lawan ma wal ittiba ilang manut lahu maring ma fariqon nuli ing sebagiane rusul kadzabtum goroake sapa sira kabeh
Farikon lan ing sebagian pandan rusul kang oleh tak tuluna padha mateni sapa sira kabeh. Aikat dapat tegese ngorake sapa ifatun suci pantane Bani Israil Muhammad dan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Isa dan Nabi Isa alaihi salam. Wa qatala lan mateni sapa farikun suci golongan Bani Israil Yahya yang Nabi Yahya wa Zakaria lan Nabi Zakaria. Jadi ini yang harus diwaspadai gawe dhewe, kita harus ngopo ajaran Islam secara utuh. Aja sampai lek ajaran Islam itu berhubung itu gak cocok karo gawe dhewe, akhirnya kita menentangnya, kita bertakabur, istakbartum. Di bahasa memiliki sombong. Nanti bahasa Arab sombong itu kan macam-macam. Enak kibru, enak takabur, enak istikbar. Istikbar itu yang paling gede, sombong yang paling tingkatan dhuwur. Jadi lek enak syariat, kemudian kalau kita umpama sebagai orang Islam memahami, ngerti syarat itu, kemudian gak iso nglakoni, ya kita harus rumangsani ya Allah kula dereng saged nglakoni syarat kuwi. Dadi jenengan paringi pitulung, jenengan paringi kekuatan kersane kula saged lampahi niku. Aja diingkari, aja ditolak, ngoten nggih. Terus kemudian lek ustaz nyampekne ajaran itu terus awake dhewe malah ndadekne gak seneng karo ustaz tersebut, akhirnya kita musuhi sama ustaz tersebut, itu enggak apik. Itu padha karo Yahudi iki. Ngoten lho. Contohnya kan mungkin kan genah. Jadi ada wong Yahudi diomongi kan, lek enek wong sing zina sudah punya suami istri dirajam, kan? Akhirnya berhubung dari golongan mereka itu ada yang berzina, jatuh dengan kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi bilang, nang Taurat hukumnya orang yang berzina, zina muhsan harus diranjam. Akhirnya kanjeng Nabi kan dimusuhi. Gara-gara lapo? Gara-gara mereka tidak mau mengamalkan syaratnya mereka sendiri. Sing ngomong akhirnya yaitu kanjeng Nabi akhirnya dimusuhi, gak iman. Lah itu loh, luwih gede bahayanya. Awak dhewe juga demikian, orang Islam juga demikian, sing hati-hati awak dhewe sing kudu bijaksana. Jadi untuk sama terutama saya sugih-sugih, wong sing duwe harta banyak, pas wae ngundang balik, ngundang apa jeneng ustaz kon ceramah nang omahe acara tasakuran, bukan tasakuran niate gede-gede. Kenapa? Nyalek. Jadi caleg pebisnis, jadi caleg sukses, ini sukses bom-bomane menang. Ada masa pidato, satu pidato kiai ini disowani, ustaznya disowani, mubarake disowani. Ustaz, boleh ngaji nang omahku, ojo mbahas zakat yo. Ojo mbahas sedekah. Karena dia gak tau sedekah, kiwa tengene ngerti. Ben cacate DE, aibnya DE ben ora dingerteni wong akeh. Oh, ternyata wong sugih itu kalau sudah punya harta sekian dia harus zakat. Ketika dia tuh punya sawah sekian harusnya zakat, punya ternak sekian harusnya zakat. Itu jenenge namanya istakbartum, namanya gumedhe, sombong, enggak iman dengan kewajiban zakat. Benar. Oke, hati-hati awake dhewe niku. Hati-hati dhewe kudu umpama yen syarat Islam sing guru kita lakoni karena gak bisa ya kita akui, kita mboten menolak, tapi kita dene saged nglampahi. Donga ning Gusti Allah, muga-muga saged dikei kekuatan ben iso nglakoni syarat sing dikuwang.